eling kula eling tunungane senopati
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
saking sidawuri ingkang dipun pimpin wonten panjenenganipun Bapak Waris lan dipun sesepuh wonten panjenenganipun Rama Murti ing mriki kawula sak kanca nyawut damel awal dumugi paripurna sak mangke wonten nyuwun pangapunten mugi-mugi sabaripun pawiyatan sak mangke ingkang kagungan hajat ingkang kagungan dalem dipun paringana berkahipun sepengadipun sampun manggih alangan dosa sak tunggal punapa dipun paringi rezeki kagem salam dumateng para tangga tepas kawitipun para penonton sedaya mugi-mugi dipun paringana waras mugi-mugi Gusti Allah ijabahi dumateng panjenengan kula lan panjenengan panjenengan sami ingkang semanten atur matur prihatin kirangipun boten anapun kula sakmenawa nyuwun kulo sadaya panjenengan
Bisa hilang.
Seni gue kudunya indah, seni gue main. Iya. Aso, pembelian paku mau tadi gawe aso. Iya aso. Lambine kuwe ya Allah. Oh, pembelian paku. Saya. Sing guyub sing rukun beli saya ngerti guyub rukun ngerti beda kalau beli saya pengendian ya pikirannya malah kabur banget. Ayo kayak kasih alam-alam nah ngesmelok Pak
Kowe karo dicicin sing gawa penimbul pada ditambani dewek-dewek sebabnya penduduknya terbatas iya sing pada debatir pada mendem pada ditambani dewek-dewek sajene ya manut aja ngocari-ngocari anane sinang kemek anggar orang manut ya jawab dewek iya iyalah pengendangnya semaput orang tua kayak ganti nih melas Pak Samsi ya ngajak melas ya wasi lagi rasa wasi bojone bojone kan Hongkong ditake punya ganti ini Samsi masak orang gendong orang jadi orang gendong baik sama ngelah alon-alonan Sam iya alon-alonan kok tambah Sam kalau tak usul tarik bosan dan jauh Sam aja khawatir Sam kalau tak ngomong diri-dirian dari ini satu jam kamu kepilih terima sama ngomong yang bisa ranjanya ngerjang sana
Ayo si pasukannya cewek dan kacamari iya berarti deh